Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Nah, Mbak Nunung bar traweh. Ketekan tamu di dhuwur, ki mbok wong ndi engko do ditekoni. Diseruput deh ya, bengi-bengi bar traweh. Aduh ora Pak perjalanane? Ya lumayan adoh, Mbak. Pirang jam? Ya sekitar sejam setengah. Alhamdulillah. Wong Kayen Sumbersari. Oh, namine sinten Pak? Bambang. Pak Bambang ya. Jadi familiar ya jenenge mesti wong do ngerti nek Pak Bambang. Wong Kayen Kidul. Nah, wong ganteng dedulur. Ganteng opo? Mana ora ganteng kayak kupiah ta, Pak? Ki kepiye? Nanggane Mbak Nunung tuku mobil ora gede ora entuk nggo mobil. Jadi tenan. Ah, iya. Pak, arep tuku mobil saka kene saka ndi kowe? Saka YouTube. Mon dangu nek ningali. Tok wis pun danu. Kok lagi dulu. Lah lagi di duit are Mbak. Bener. Karena orang gede ora entuk tuku mobil. Lah iya, Tek. Kowe tak kene kene ae. Ngomong ae. Iki ceritanya tuku mobil nggo sapa, Pak? Iki nggo adikku. Oh, alhamdulillah. Lah kowe kapan? Ah, sok mben Tak tunggu lho ya. Iya, Mau iya. hari apa panen apa? Jagung. Panen jagung urung payu, jagunge Urung payu. cetak implek. Oh, wis ngedungakne kanca-kanca. Pak Bambang panen jagung lek melimpah, duwite berah bendang Morosoro. Ya, wis tau di mobil didol sampe tuku neh. Wah, mantep. Nah, treke aja didol nggo duwinan. Pak iki lucu. Mobil pribadine didol, Ya. tapi sing ngembut gawe ora tau didol. Aja ah. Sikil ya, Pak ya. Nah, masuk. Penting. Udut ora, Pak? Udut ta. Oh iya, ribut tuku udut jebule. Sampean kan gene nonton YouTube Mbak Nunung, Pak. Ana sing kurang apa piye, Pak? Dadi Enggak. Mbak Nunung kan sabar benah. Ora sing kurang, Mbak. Sae. Alhamdulillah ngene iki lho, mantep. Lah kanca-kanca saya butuh mobil iso langsung teko ning nggone showroom Pahala. Buka tiap Showroom hari pahala. dari jam 8 sampai malam iki lho. Buktine Buktine nggo mobil bengi-bengi. bar terawih Wong subuh. adoh Kayen Sumbersari. Nah, tonggone sing adoh TKI wis apa wae wis monggo rene nek kene Mbak Nunung bukake full melayani dengan senang hati. Sip. Betok duit nek seneng ngene iki ya, Pak. Iya seneng ah, Mbak. Sing tuku mobil seneng ora? Ya seneng padha Oh, barang iya. istimewa. Wis padha senenge, padha Oke. barokahe. Heeh. Sik ra. Nek pelayanane Sae istimewa. Sip. wonge piye, Pak? Wonge ya ramah. Grapyak. Grabe Ora mikir wonge elek, wonge apik ditanggapi sing apik. Oke? ajur. Acur. Aja percaya, anci wong bareng ya ngene iki. Arek apa? Wong ge wong alasan ya, Mbak. Radimu mau jenenge sapa, Pak? Ribut Joko Utomo. Heeh. Pak Ribut Joko Utomo, aku ngerti jeneng karo kaget. Wes, pokoke kono bodoh dolan-dolane Pak ya. Apa iki THR? Aduh. Aduh ngarep karo Mbak Nunung. Jengene Pak Ribut iki sesuai jeneng apa ora? Wong cerewet ora, Pak? Ora. Apian. Apikan wae. Oh, apian, Pak. Tidur kayak aku deh. Wah. Ganteng aku sini ning mbrah kono. Terus nek nimbang luwat apa aja tak roh aku, Pak. Wah bingung. Pak Ribut jarene ganteng piye ku? Ganteng aku sini ning mbrah kono. Ganteng kene sithik mbrah kono. Nah, Sesuk nek dolanane nggo timbangan ya, Pak. Tak deloke jodel dik. Wes pokoknya Pak Ribut ning kono iki semangat. semangat. Ya muga-muga sehat selalu. Amin. Berlimpah rezekine. Amin. Nang rene dolan. Iki Mas Bambang wonge happy-ne ngene. Ya. Aku kepengin ngerti kowe rupane ya wonge heboh apa ora, Pak? Wonge meneng, Mbak. Ning apian. Tapi aman. Tapi mau kok gelem telepon aku, Pak? Yo, ngono kuwi. Karep ngono kuwi. Wah, tapi nek video call gak diangkat, Pak. Ngono. Iya mau barek kowe ya, Pak. Ora, Mas. Iki guyon Pak Ribut. Dadi iki kanca apa iki dulurmu nek ora dijak guyon bae. IP-ku arek. IP-mu iki? IP-ku arep ribet tak IP-ku. Iya, ngono. Iki mau sing ngakoni barek iki lho, Pak, ora aku. Aku ora mau awak wedi aku. Nek rumah saku lanang ya barek kabeh. Ora ono ora barek wis go. Wong ngireng-ngirengi sepuro dindane wong apa? Iya, Mbak. Apa meneh wong Iya, oke. lagi. Wong lanang ki penting apa rek, Mbak? Ngene lho, Mbak. Apa iku, Pak? Duit. Wah, iya. Kalah rupa tapi duitnya abang-abang ah. Akeh do karep, Mbak. Mun tumpakane ngene iki ya. Wah, masuk. Iki nggo slogan Pak Eneh. Sing penting ngene uga ngerti aku. Ah. Jebule dhuwit. Nek aja tenan lho, Pak. Iya. Nek
ora ndek dhuwit ora dingin. Ora ngarah dia. Betul. Iki ndudut akeh ora, Pak? Ndudut akeh ora? Aku insyaallah petuku bis badanku iku lak ono bis wong emoh ngono kok. Aja bis to, ora tuku nang nggonku. Lah, adikku ndek kabeh, Mbak. Ono bis kok duwe. Urung duwe, Rek. Lah kowe kepengin Truk duwe truk wis. Oh, Ndak tekan jajal tuku bis barang. nah, ayo wis ora apa-apa. Nah, nganti rezeki teke tuku ngene-ngene. Oh, siap. Apa lunga-lunga ana mobil adikku di mobil apeh akeh nggo apa? Lah pirang bersaudara, Pak ya? 5. Wah, mantap. Lanang kabeh. Lanange 4, wedoke 1. Oh, ya ora sida Pandhawa. Pandawi Pandiwi. Iki engko langsung mulai apa pendek Langsung Pak? balik Mbak. Oh, langsung balik. Pak, yuk siaran kanggo kanca-kanca yuk. Jalan piye? Yo, ayo kanca-kanca sing butuh mobil lah, Pak. Ayo kanca-kanca butuh mobil nang Pahala apa? Jaya Pahala Motor. Jaya Motor. Mobilnya piye, Pak? Mobilnya sip-sip, Taune? kondisi sip, tahunnya nom-nom, Kayak sewu nih. regane iso dilego. Oh, Oke? mantul. Oh, nek kene ora rego Indomaret. Nah, Nek plat jaminan plat TK. kok napa badan untuk THR ya, Mbak? Ento. Pak Bambang kok takon gowo apa? Jagung sasak. Ya jago 150 ajine, Mbak. Begini, lho kok tak goreng iku kok tak sogetno tamuku kok, Pak. ngono, Lah ngono. Ngono, Nah ya, sesuk nek digarap jagung, mau digoreng, dipangan rame-rame. Pak ribut, engko nek ana sogetan jagung berarti kau ngene Pak Bambang. Lagi panen urung payu jagunge. Sabar toh, Pak. Iya. Rezeki rak keliru deh ya. Oke. Indah pada waktunya, Pak. Iya. Jarene sapa, Pak? Dewi Persik. Nek kanggo Pak piye? Dek indah pada waktunya, Pak. Iya. Wes ngono wae. Wes Mas, wes. Aja kakek, mana kok dagelan malah. Ya ora, iki lho yo baru. Kok dagelan malah kok, Mas. Sese malah kok. Nek yo baru nunggu sama belian cash, kredit, tukar tambah cash, tempo tambah bunga. Nek Pak cash keras kandhane dhuwit turah-turah. Jadi kanca-kanca sing durung duwe semangato nek duwe dhuwit ndang moro nek Mbak Nunung. Pak, sejago buktikan nek wae Mbak Nunung ya wis ngene iki. Kereng piye, Pak? Hah? Kereng. Ora iki lho. Ya ora are. Ora kereng. Ramah kok. Ramah. Dadi kanca-kanca iso Grapyak. dolen. Wah, iki. Cocok. Nyatane seteko ngelek di Aja ngono. Grapyaki kok. Wong barek ngene Barek barek apa? piye jene? Bojomu iki engko nek nesu piye? ora. Iya. Bojoku ora terusunan ya. Kok iso? Heeh. Lah nesu wis dadi bojoku, Ngene Mbak. lho, Pak, anane bojone milih, pasti kamu yang terbaik, Ngono. yang terganteng. Lu ganteng opo Wes, ora? hari mau barbar yo kene iki, Wes, malah kan dagelan malah kok. Wes yo kanca-kanca, matur suwun sanget. Pahala motor. Oke. Nah, ini Pak Bambang mau pulang. Kita doakan selamat sampai tujuan ya, Pak. Nggih. Semoga berkah, Nggih. tambah barang dengae, Nggih. ya sukses. Nggih. Apa sing dikarepno dijabahi segawe urip ya, Pak. Nggih. Siji pesenku, Pak ya. Sehat-sehat. Nek ketok ana wektu Pak, dolan nomor iki. Nggih. Kok tak pamit, Mbak. Nggih. Pahala motor bertambah berkah, Amin. seger kewarasan, Amin. banyak rezeki. Kok tak Amin. wasil muga-muga selamat Heeh. sampai Kok nek tujuan. kok tekan omah kabeh ya, Pak. Nggih, nggih, nggih. Ben padha ya. Nggih, nggih, nggih. Salam kanggo bojone. Nggih, nggih, nggih. Mbak, iki bojone mulai sing barek dinteni. Aja barek ku, Mbak. Ah, coba. Iya lah, niku ngono. Ah, ya wis, Mbak. Ya. Kok ya? Wes. Ya saliman nggih. Makasih. Wes, Pak Bambang mulai. Yuk, Mas. Makasih. Iki sinang. Hati-hati. Mbak. Iya, Nang. Nah, gadenge ngene wis dhek sing numpak motor lah. Pak sing numpak mobil. Ayo, salon-alon, Pak. Terjual Sigra 2019. Mabur tanggane neh. Omahe ndi ya mau? Kayen Sumbersari. Juragan. Wes matur suwun sanget. Ya, hati-hati nggih, matur suwun ya. Bar terawih alhamdulillah diterezeki neh. Wong Kayen ya, matur suwun sanget. Ayo kanca-kanca sing butuh mobil iki ndang teko ning showroom Pahala, buka tiap hari dari jam 8 sampai malam full iki. Siap melayani buat mudik lebaran. Putih skincarean kamote sak RT. Anget-anget teko. Iki Yaris Matic 2018. Warnane plate cantik. Yuk, sing kepengin yuk ndang sacet. Tuh. Malah koyo weke bose. Kabos Ali.
Ayo sing kepengen yuk monggo yuk. Eko Ayla 2015 manual Kalya 2023 Brio Barongse mata sipit bokong sewa kok monyor-monyor kok gijere Sahrini. Terus Brio RS manual 2018 warna oranye monggo dilarisi cumi-cumi darat ya ono. Oh ya just stoknya wakil Mbak Nunung jo kuatir. Plate lokal banyak pilihan. Bisa cash tempo tanpa bunga. Tukar tambah juga siap. Matur suwun.